sedoyo napa ndoro paringi susu matur nuwun. Bismillah. Matur nuwun. Manis napa mboten iki? Manis. Allahumma sholli ala sayyidina wa Muhammad wa alihi wa sahbihi. Ling-iling sira manungsa lanang wedok padha nglakona ngaji dawuh Pangeran Kang Maha Suci wa alihi wa sahbihi. Bismillah dhisik. Jenenge candil pundi? Rung tuku wis susu wae wis maret. Dome dhisik. Pundi jenenge candil nika ngasto jenang candil. Ra nggawa jenang candil. Anika Duwite gek kosong. Bupeni. Bupeni ya rung teko. Nanika Nika tiyang. Nika tamu. Nika Tamu. tamune peni. Alah, wis dimemek dhisik awas putah. Memek dhisik. Dimemek dhisik, wong memek rung entek wis njaluk werna-werna. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Manis. Eco. Eco. Ah, Eco. ai.